ning rasane lho Pak Eko. Saiki lho. Lah, nek madhep rene, madhep rene iki persis kaya wong adep rono jajal. Bokong kethek. Ayo. Siap, oke oke. Rikato. Ha disruhi. Yo. Bratasena sing rada gagal lho Mas. Nggih, gagal bratasenane. Oh. Rikato Dian Bratasena. Tangane. Saya kuku Bima ini. Wah, berudarap. Bratasena ini kuku kuning ini kuku Panconoko. Panconoko. Iya Panconoko. Ya aja ngono to. Ngene lho, ngene lho. Hah. Ngono ya malah kaya caci ki arek sut kae. Lah tangane piye? Ya ngene. Kersane Pak. Biyen jaman wayang wong ya. Wayang wong nggih ngeten. Ngeten. Wayang wong iki kudu ngene. Iya iya ngono. Cekat. Sing api. Sarira kang lodumong kedeng wong simbar jaja Yeah.
kau kan tahu.